Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sagunging para sepuh pinisepuh, para pepunden ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu kinabekten. Para sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang lebda ing pitutur pana ing pamawas minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes sinanding ing sagung pakurmatan. Para kadang lembaga desa BPD RW 1 dan 2, para kadang RT RW 1 dan 2 Desa Tambak Rama, utaminipun menika senadyan nom menika kaceluk kami tuwa kasih pemerintahan ingkang menika Bapak Suwondo minangka seksi kesenian ketoprak menika. Sedaya para rawuh kakung Sumawana putri ingkang minulya budi, mugi rahayu sih wilasaning pengiran ingkang maha welas asih saha winantu ing karaharjan kawilujengan kabagas warasan kajiwa kasarira dumateng ingkang sami rawuh. Nuwun non kula nuwun kepareng sumela atur gempil kamardikan jenengipun sami ingkang sami wawan pangandikan. Nuwun inggih awarat mundi dawuhipun kadang kula Nur Hadi Wibowo minangka panitia Khol Ki Ageng Dampit Ki Ageng Raga Kusuma semanten ugi dumateng sederek kawula Suwondo ingkang kadhapuk seksi kesenian. Kula kepareng matur wonten ngarsa jengandika sami nanging langkung rumiyin monggo sesarengan nyaosaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nun inggih zat ingkang akarya jagat ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat berkah rahmat taufik hidayah paring kemurahan rezeki kesehatan jasmani rohani kacih nawonten kalodhangan dalu puniki panjenengan kula saged mahargya khalipun Ki Ageng Dampit Ki Ageng Raga Kusuma kanthi rawuh wonten ing pahargyan puniki. Mugi berkahipun Allah wonten ing medal ingkang badhe dhateng mangke dipun tambah matikel-tikel amin Allahumma amin. Slamet wilujeng widodone ing sambikala warga RW 1 2 Desa Tambak Rama Sumrambah Desa Tambak Rama sawetahipun amin Allahumma amin. Salawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan pangajap binjang wonten ing yaumul kiamah mangke kita pekantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Para rawuh kakung Sumawana putri sedaya ingkang sami rawuh ingkang sinudarsana, kala ingkang dalu puniki langkung rumiyin kula minangka wakilipun kadang panitia kaleres kula ingkang kadhapuk dados kepala desa wonten ing Desa Tambak Rama namung saged ngaturaken pambagya sugeng rawuh panjenengan ingkang sampun hangloragaraken wekdal saha penggalih kersa rawuh wonten ing piwak pawiwahan dalu menika sinambi mirsani sandiwara ketoprak saking Rangga Budaya lan mbok bilih para kadang anggenipun nyaosaken papan pinaraan palenggahan wonten ingkang rena ing kirang rena ing penggalih jengandika sami mawantu-wantu kadang panitia nyuwun agunging samodra pangaksama. Para rawuh kakung Sumawana putri ing dalu menika minangka puput pepuntone adicara khalipun Ki Ageng Nyai Ageng Dampit adicara
Kholipun Ki Ageng Dampit sampun lumampah rikala tanggal kalih Sura. Kholipun Ki Ageng Raga Kusuma sampun lumampah kala dalu. Dinten Jumat dinten Jumat tanggal 6 Asyura. Pramila ing dalu menika minangka puput pepunten ing adicara wonten pahargyan sandiwara ketoprak. Menika sedaya namung saking sedaya olah kridanipun para warga wiwit saking RT setunggal, RW setunggal ngantos RT kalih ngantos dumugi 8 RW kalih. Saha para kadang panitia anggenipun tekuk ringkel ngantos tumamaning adicara menika lancar. Pramila minangka Purwa Madya Wasana menika ngantun wusananipun kholipun Ki Ageng Dampit Ki Ageng Raga Kusuma. Mugi desa Tambak Rama utaminipun RW 12. Desa Tambak Rama sawetahipun dados desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Desa ingkang adil makmur gemah lipah roh jinawi ayem tentrem kartata raharja. Sedaya ingkang sami makarya dipun paringi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Ingkang sami merantau wonten ingkang wonten tlatah sanes wonten ing Jakarta, Serang, wonten Jawa Timur, wonten pundi kemawon mugi tansah dipun paringi pengayoman perlindungan Allah Subhanahu wa taala menapa tumama ingkang dipun sedya. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung Sumawana Putri, monggo dalu menika kanthi lelenggahan ingkang sekeca sambi mirsani sinambi mirsani ketoprak Rangga Budaya kaleres menika warga sedaya saking Jaken nggih Pak, saking Jaken. Kanca kula kebeneran nggih entuk yang mriki ponakane untuk Mbak Rama nggih niku ketoprak Rangga Budaya. Muga-muga selamat wilujeng para wadya musana tansah binanggih karahayan kawilujengan kabagas warasan. Saking kawula cekap semanten mbok pilih anggen kawula matur wonten cecer cewet dalep dangsul menika saking cubluking pangertosan kawula nyuwun agunging samudra pangaksama. Wusana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.